Yumbrang, yuk, Yumbrang, kowe kan jukuk kambil karo Kang Jo. Piye? Piye? Kowe kan jukuk kambil karo Kang Jo. Wong iki unduh ning Tegal. Waluhe sapa? Kok jok waluh lho kowe iki lho. Unduh. Kudu waluh, unduh. Kowe iki jane omong apa to, Nem? Kok ngeden-ngeden kaya ngono iki? Lah kowe iki krungu lek aku ngeden-ngeden tapi ora ngerti apa sing tak omong iki piye to yo jawamu? Kowe iki kan jukuk kambil kan nang Tegal kono, Kang Jo iki unduh. Oh alah. Oh alah. Walahe krungu apa ora kowe? Krungu. Apa njajali lek krungu? Kang Jo unduh kambil ta? Aku kon jikuk. Nah, kuwi bener. Terus kon nyangking kebo karo rumput Jepang. Lah kok iso ki lho? Entar Kang Jo ki lek tandang gawe ora ira modele. Ora dire-pire dadine iki celintisan wong iki mesti kenek ngono kuwi. Lho. Apa njajali krungumu kok iso ngegedhur kaya ngono kuwi? Apa njajali krungumu? Klabang ta sing nyokot? Entar ora ati-ati modele. Lho, lek solo gondro tenan ta. Rumput Jepang. Udu klabang. Pas nek kere-kerene angin kok padha gebyah-uyah kabeh. Iki jen masalah lek ngono kuwi. Alah, rumput Jepang to. Lek mau ngomong ora genah lho, Nem. Dadine iki kemruwuk aku ki. Entah kuping sing jare dikorer genter. Tak krung-krung senep aku. Ge saiki iki wong ning Tegal ngono to, Nem. Aku kon nggo rumput Jepang. Iya, ning Tegal kono. Kowe kon rono kon nggawa kebo barang. Lek go rumput Jepang tok mangke malini gulumu piye to, Yu? Ya kebo karo rumput Jepang lah sing bener. Ya engko tak cepakne. Ge akeh prawi lek unduh. Ya mbuh aku ndak ero lek masalah kuwi. Pokoke kowe ndak gek rono. Sak senep aku omong karo kowe. Lah gek nyapa kok dadak mokon nginep barang ki. Mungkin kono kok dadak mokon nginep lho. Gek unduh pirangane kintal. Masalah. Tuh ngemplak uang aku janan.